أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيد الأولين والآخرين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله الطاهرين والصحابة أجمعين والتابعين وتابعي التابعين لهم بإحسان ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sedherek-sedherek hadirin jamaah musalla kun fayakun Bambil Dukuh Menanggal Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Bustanul Arifin, pertamanan orang-orang yang arif. Nerusaken bab yang ke-13 fi munadharatil ilmi, tentang boleh atau tidak munadharah atau berdebat, cara kasarane adu pendapat. Nadhorun itu pendapat, adu pendapat atau debat dalam hal ilmu, terkait dengan ilmu. Kemarin waktu ten Masjid An-Nur diterangno sing memakruhkan, ulama sebagian tidak suka, makruh niku mboten seneng, dianggap elek, tapi nggih mboten dosa. Wong makruh beda kali haram. Nek haram dosa, nek makruh niki mboten dosa. Tergantung niate. Sakmangke sing mayoritas malah memperbolehkan. Bagian yang kedua, qala ammatu ahli ilmi. Qala ngendika sapa ammatu ahli ilmi, mayoritas ahli ilmu, para ulama ahli ilmu, mereka berkata la ba'sa biha idza qasada biha utawa idza qusida biha duhurul haq atau qasada biha duhurul haqqi. La ba'sa, ora masalah, ora bahaya, tidak mengapa adu argumen terkait dengan ilmu. Kadang-kadang memang kudu ngoten nggih, untuk mengetahui mana yang benar, mana yang tidak niku kadang-kadang kudu diuji. Nggih. Cara nopo doktor nonton disertasi harus diuji, apa yang ditulis itu harus bisa dipertanggungjawabkan secara keilmuan. Pendapat pun juga begitu, sehingga orang tidak kemudian serampangan
sakarepe dhewe berpendapat. Tapi ketika dia di pendapatnya itu dibantah dengan argumen, lalu dia tiba-tiba saja menghilang. Sak mangke bahasane tidak usah berdebat. Padahal dia sing garai. Mari nyalah-nyalahno wong sing disalahno wau kemudian mengeluarkan hujjah argumentasinya. Wong dikafirno, wong disirikno, wong dibid'ah-bid'ahno. Mari nonton iki orang niki kemudian menjawab. Loh, ojo kesusu ngarani ngono iku ngene lho penjelasane. Wis gak usah berdebat. Agama tidak digunakan untuk berdebat. Nah niki nakalan. Wong disalah-salahno wayahe wong niki membela diri, ibarat tidak bisa berdebat. Harusnya tujuannya itu harus dia bisa buktikan secara ilmiah. Isok ngarani ngono iku isok dipertanggungjawabkan tak secara ilmu. Nah, seringnya ngonten wong niku mari ngilok-ngilokno terus wis aku gak debat. Nah nek gak debat yo ket mang kudune meneng ae ya. Mari nggarai wong terus moro-moro wis aku gak debat. Lah mari nggarai. Niku kadang-kadang ngonten carane dia berkelit niku ngonten. Itu menunjukkan bahwa apa yang dia tuduhkan itu tidak mendasar, tidak punya dasar. Buktinya ketika dibantah dengan argumen, dia tidak bisa menjawab. Dia hanya mau apa yang dia sampaikan itu didengar, tapi dia tidak mau mendengar apa yang disampaikan oleh orang yang dia tuduh tadi. Nah ini curang. Oke. Mulane diperbolehkan ida qasoda nalikane nejo sapa wong biha kelawan munadharah, kalau dengan perdebatan atau adu argumentasi itu dia niatnya tujuannya itu zuhurul haqqi, menampakkan kebenaran. Yo kudu ngoten. Nek mboten ngoten kok dikira salah. Iya. Nek mboten disampaikno dikira salah temenan. Terus jarno ae mulak pegel-pegel dhewe lah. Niku nek siji loro. Nah nek berkembang tuduhan itu terus kita diam saja, yo akhirnya dikatakan pancen salah temenanan wong meneng ae gak membela diri. Nah mulane terus dulu ndak ada. Sak mangke oleh para ulama gawe aswaja center, ngenteni kula iki. Ahlus Sunnah wal Jamaah Center untuk mempersiapkan argumentasi, memberi jawaban-jawaban klarifikasi terhadap tuduhan-tuduhan itu, supaya tidak dianggap benar tuduhan-tuduhan itu. Dan kenyataannya selalu begitu. Begitu dijawab tidak dibantah lagi, kudune mari nodo dijawab, jawaban ini dibantah malih kudune ngoten. Selalu terus gak usah berdebat. Nah nek gak usah berdebat yo ket awal sampean ojo nggarai wong, ojo nodo-nodo wong, mari nggarai wong muring-muring mari ngono aku gak gelem tukaran. Nah sing ngejak tukaran nang sapa? Nggih, niku wonten niku kadang strategi agama kok digawe debat lho. Lah sing mang sing nggarai ngarani itu sapa? Begitu digunakan hak jawab untuk memberi klarifikasi penjelasan yang sebenarnya, lalu tiba-tiba saja menghilang dan berkata begitu. Tidak usah berdebat dalam agama. Terus gawe dalil sing wingi niku, sing teng masjid wingi niku. Kanjeng Nabi lho mengatakan napa? Da'il miro'a walau kunta muhiqqan. Tinggalkan perdebatan meskipun kamu benar. Niku sing digarai. Sing digarai niku kadang-kadang wonten. Wah iki nek diladeni tambah gede. Wis gak usah diladeni saiki. Walaupun kita yang benar tapi situasinya tidak memungkinkan. Waktunya tidak tepat. Nah niku wonten. Sebab kenyataannya niki mayoritas ulama justru mengatakan tidak masalah kalau tujuannya itu untuk menampakkan kebenaran. Nopo enten hujjah, enten dalil, enten.
liqaulihi ta'ala krana dawuhe Allah taala nika ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasanati wajadilhum. Lah niku mantun ajaklah manusia itu ke jalan Allah dengan bijaksana dan tutur kata yang halus, kaatik ngenyek, kaatik ngerendahno, kaatik menjatuhkan martabat kehormatan orang. Mari wonten kalau dilawan sudah menggunakan kebijaksanaan, sopan santun, bahasa yang halus, bahasa yang bagus, waktu yang tepat, tapi terus diserang dengan pernyataan-pernyataan sing nopo sakar PDW utawa sing penting bantah nanten iku. Lah nanten iku boleh dibantah ulang. Wajadilhum lan bantao sira ing menungso sing dijak wau sing gak gelem wau. Tapi billati hiya ahsan. Billati kelawan cara, kelawan metode, kelawan waktu, dengan cara, metode, strategi, argumentasi hiya ahsanu kang luwih bagus. Niku ngoten. Jadi nek kono mendelik-mendelik ya kene jawabe gak usah mendelik-mendelik. Nek meriku karo nuding-nuding ya wis kene gak usah nuding-nuding. Kalau situ dengan nada tinggi, kita santai saja dengan nada rendah. Sing penting argumentasinya yang dibangun dengan baik. Yang disampaikan itu runtut, sistematis, mendasar, tidak asal bicara. Nanti seandainya sekarang tidak diterima, mungkin besok. Kadang wong niku ngoten. Waktu diomongi gak terima soalnya kadung gengsi, emosi. Tapi kok tutu omah dipikir-pikir, iya aku sing keliru aja. Kadang wong niku ngoten. Maka mboten usah dilawan emosine, mboten usah dilawan kata-kata kotor atau kasarnya, tapi lawan ketidakbenarin. Gak bener ini ku sing dilawan, mulane kudu gawe cara sing luwih bener. Mboten gak bener dilawan gawe cara sing gak bener pisan, padha gak bener walaupun isine bener tapi nek sing disampaikno carane gak bener niku nggih dadine gak bener. Mulane Islam niku bener, tapi nyampekno iki yo kudu gawe cara sing bener. Ngene ku nek cara Quran bil hikmati wal mau'izatil hasanah. Dene dilawan, diilok-ilokno balik. Kadang gawe bahasa sing kasar. Wajadilhum billati hiya ahsan. Utawa do ayat yang lain idfa billati hiya ahsan. Selalu begitu. Lah niki nek diteliti enten sing menarik. Waktu mengajak amar ma'ruf. Nggih. Waktu amar ma'ruf mengajak, doa niku kan ngajak. Niku bil mau'izatil hasanah. Mboten bil mau'izatil husna utawa ahsan niku mboten. Tapi cukup hasanah dengan tutur kata nasihat yang bagus. Tapi begitu diserang dengan kata-kata yang jelek, niku mbantai billati hiya ahsan. Mboten billati hiya hasanah, hiya husna niku mboten. Tapi ahsan. Sing siji baik, sing siji lebih baik. Jadi nek ngajak dengan tutur kata yang baik. Tapi nek sing dijak niku emosi, menggunakan cara-cara atau tutur kata yang tidak baik, kita harus yang lebih baik lagi. Maksudnya ngeten, ada dua. Pertama bisa jadi introspeksi awak dhewe. Mungkin menurut kita tadi sudah mau itu hasanah. Mungkin menurut kita sudah kita pilihkan nasihat-nasihat yang bagus. Bahasanya wis ditoto sing enak, sing alus, sing gak menyinggung. Tapi kadang-kadang niku kan versine awak dhewe.
versine sing ngrungokno kadang siji, tetep tersinggung. Sing ngrungokno niku tetep tersinggung. Kadang-kadang wonten. Bisa jadi benar sing tersinggung niku. Kita mungkin yang salah memilih kata atau keliru memilih waktu, tidak tepat waktunya niku. Nah, wonten niku nek bantah malih terus kita menjawab bantahan itu harus dengan cara yang lebih baik lagi, karena tadi yang baik saja sudah masih menimbulkan kesalahpahaman. Tutur kata yang bagus saja masih menimbulkan kesalahpahaman. Nah, sekarang mau melanjutkan dalam perdebatan, yo ojo gawe cara sing bagus tok, kudu gawe cara sing luwih bagus. Oh, mungkin mek ngomong tok. Saiki ditambahi ngomong karo digawe dhuwit misale ngoten ya. Wonge mari diduni, diparingi napa ngoten sekirane atine seneng, lah baru terus dijawab. Itu mungkin atine iso adem mulai mari digawe ya. Iku gawe cara sing luwih apik. Nek wau niku apik, sakniki sing luwih apik. Ngomong apik niku apik, tapi nek ngomong apik ditambahi pemberian sing apik-apik, lah niku tambah luwih apik, nggih. Misale. Atau bisa jadi, nggih, bisa jadi karena bantahan dari pihak sing diajak tadi niku kasar, niku cenderung awak dhewe niku terpancing. Ikut arus, nggih. Kadang nek ana sing nadane tinggi, awak dhewe yo melok-melok nada tinggi. Lah niku dikeki pesen, napa wajadilhum billati hiya ahsan. Ojo melok arus lho yo. Ojo katut nada sing tinggi lho yo. Nek kepingin bantah, kepingin balesi omongan, gawe cara sing luwih bagus maneh. Nah niki berarti mboten terpancing. Nek kono jawabe wis apik, kene luwih apik malih. Nah niku ngoten. Supaya kebenaran itu tetap pada derajat yang paling tinggi. Jadi nek pancen sing kita sampekno niku barang bener niku kudu didekek nang ngene kedudukan sing dhuwur. Lah kedudukan dhuwur niku tidak lain dengan akhlakul karimah. Mulane bahasa Kanjeng Nabi niku li utammima makarimal akhlak niku munggah telu. Akhlak niku wis apik. Makarimal akhlak, mulya-mulyane akhlak niku tambah luwih apik malih. Kanjeng Nabi diutus li utammima. Nyempurnakno mulya-mulyane akhlak. Lho, lak pun por-poran niki ya. Dadi akhlak dimulyakno, disempurnakno. Niku barang bener niku kudune ngonten. Ditaruh di tempat yang tertinggi. Mulane bahasa Kanjeng Nabi niku al-islamu ya'lu. Ya'lu niku ya awak dhewe kudu betul-betul meletakkan di tempat yang tertinggi. Islam itu tinggi. Wala yu'la alaihi. Tidak ada yang lebih tinggi daripada Islam. Nah niku ya kudu diterapno sing bener. Boten Islam itu tinggi, tapi cara dakwahe ngilok-ngilokno. Cara dakwahe menyakiti orang. Ya apa iso tinggi wong ngilok-ngilokno wong kok tinggi. Hina niku, rendah niku. Nah niku manten maksudipun. Mulane idfa utawa wajadilhum billati hiya ahsan. Niku surat nomor niku An-Nahl 125. Enten malih. Ulama niku nek gawe argumen niku mboten setunggal, hujjah niku mboten siji. Wa qala lan dawuh sapa Allah aidon kelawan malih tenggone surat nomor niku Kahfi ayat 22, fala tumari fihim illa mira'an dhahira. Nggih. Fala tumari mongko ojo mbantah sapa sira Muhammad fihim ing dalem masalah ashabul kahfi.
Katakanlah niki contone perdebatan tenggone Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi iku wonge pira? Wonge 5 6 saasune apa 6 7 saasune apa 7 8 saasune? Semuanya serba diperdebatkan. 300 tahun apa 309 tahun. Nah, ternyata Quran nengai. Quran nengai. Sing 300 iku melok kalender Masehi, sing 309 iku melok kalender Hijriah. Lah, urusan perdebatan-perdebatan yang lain ojo melok ojo masuk dalam perdebatan illa biro amdohiro. Dan ini penting. Kejaba para padu utawa perdebatan sing sifatnya niku lahiriah mawon. Jadi engkel-engkelan, ngotot-ngotot debat niku cuma dari segi lahiriah mawon. Artinya tetap adem. Niki sing angel. Kadang wong niku musyawarah terus beda pendapat, ya, saling mempertahankan pendapatnya masing-masing. Ngengkel, niku mboten napa-napa. Asalkan untuk kebaikan bersama. Iki nek pendapatku gak tak bela dengan argumen, terus pendapat sana yang diterima sama wong-wong iki. Jadi masing-masing niku tujuannya untuk kebaikan bersama, mboten gengsi niku dipun jero. Utawa dibarengi kali mangkel, marah, akhirnya metu teko musyawarah gak sapa-sapaan. Lah niku mboten mira andhira. Nek rumiyin niku enten contone. Yai Wahab Hasbullah kali Yai Bisri Samsuri niku sakjane kakak kali adik ipar wonten mawon. Yai Bisri niku garwane Nyai Khadijah niku adike Yai Wahab Hasbullah. Tapi wong loro niki nek ketemu ten Basul Masail, nek ketemu ten forum musyawarah, niku beda terus. Terus keras sampai meja niku sampai dicek karo ngono sik wonten niku nggih. Nek santri-santri sing biasa Basul Masail wonten niku pun biasa. Tapi mari metu musyawarah, wayahe salat royokan nimbo. Gawe Yai Wahab royokan njupuk timbo ngangsu damel wudune Yai Bisri. Sebab cara umur luwih sepuh Yai Bisri. Tapi cara hubungan besan niku adik ipare. Lah Yai Bisri delok Yai Wahab umure luwih enom, tapi wong iku kakangku, kakange bojoku. Jadi royokan nimbo, padahal niku mari debat koyok-koyok tukaran wonten nek bahasae napa Basul Masail utawa musyawarah wonten. Lah niku ten pondok niku termasuk wonten niku pun biasa. Dadi mari eker-ekeran niku engko ndang jaga ya ngopi bareng, rokokan bareng, nduk warung bareng, wis ngobrol. Mah niku ya opo sih kok iso ngono. Diterusno tapi dalam suasana sing beda. Wong musyawarah niku ya kudu ngotot-ngototan cek napa cek dirungokno pendapatnya. Soale wong akeh nek mboten ngotot gak krungu suarane. Lah ngotot niki mboten emosi, mboten mangkel, mboten marah, mboten dendam, tapi sekedar illa miraan dohir. Niku ilmune ngoten. Sing ngerti ngoten niku para ulama. Pokok nek perdebatan dibarengi dengan mangkel, marah, terus dendam, pasti bukan ulama. Soalnya mboten ngerti ayat ini. Kanjeng Nabi dicegah Muhammad fala tumari fihim illa miraan dhahira. Ojo dibantah kecuali cuma bantahan sing sifate dhahira. Maksudnya wonge tetep welasono. Hargai pendapatnya. Beda ndak masalah, hargai orangnya, pendapatnya, muliakan. Dalam forum musyawarah beda biasa. Nah niku miraan dhahira niku kudu ngoten. Mulane nek nang pondok niku polahe ngerti ayat niki dadi biasa, mboten sampai kok awas yo nang jowo yo. Gak enak ya omongane lho musyawarah mah awas nang jowo. Mboten enten ngoten niku. Terus nang jowo dicegat ngoten niku mboten enten nggih. Terus nang jowo gebu-gebukan niku mboten enten.
Walaupun nang jero wau nek delok bahasa niku koyo ngotot padha ngotote gitu. Sing boten biasa melok Basul Masail niku kok tukaran iki. Dikira tukaran. Nggih. Nah niku ngoten. Pun